Hyang Jagat Karana Siran Tandha kawisisan ing Bisana. Sono sinawu mangen napa estu masuk tantun lamping Buddha jeneng tur-tutur katura tetela tetep wis kalabeng labdo. Winur sitong upama paraminis Korobya ing jaman Purwa Winardi Tamingrata mangkiya teka pasaning Gupita. Mangyen perlambang matumpa-tumpa panggung sang Murengkata. Nenggi kang winur wing Gupita kang kaeka adi dosa Purwa. Eka wilangan sawiji adilini dosa wilangan 10 Purwaran kawitan. Senadyan tungkaya praja sewu tanantu sadosa sadosan ngaturaken kekawih. Mung sajuga kang kinarya Purwaning Kandha kacarita deging kraton ing Amarta. Ya negara Indraprastha ya kraton ing Batana Kawarsa negara Merentani yaiku kratone para satriya Pandhawa. Ingkang wis kaluka yen to kraton Ngamarta panjang kunjung. Pasir pamukirna ginawi Gemari Patata Kartaharja. Wardini panjang dawa punjung dhuwur pamata tinengkala sepira dawaning kraton lan Dwinegari. Ingkang saknyatane mung dawa puncare dhuwur wibawani dawa jajane dhuwur pawekasan. Pasir awukir pasir samudra wukir wis ngarane gunung. Tata rakiting kraton mengkeraken arga. Nganakaken wanatin pasabinan ngiringaken benawi saha pategalan. Ngayunaken bandaran ingkang langkung ageng. Kathah titahing jawata kang sinungga marang pertiwi kasungan dening Akasa Kapit Samudralaya. Nanging tan wenten kang padha marang kraton Indraprastha kathah kawula kang sami anggana raras. Patut yen to kraton Ngamarta kang pinangka edining bawana. Lajeng wis kacarita yen to wewengkon ing kraton Ngamarta ketingal jinawi. Loh tulus kang sarwa tinandur dadi jinawi ora kang sarwa tinuku. Amarga sangka prigling para kawula kang sami amung tani bisa manani mulah. Uga kelawan sandang. Ngandiake para kawula Mancanegari kang sami anulada. Wardini gemalakuning para sudagar layar para nang kuda. Printen pantur dalah bedatan wonten kendhati tangsal mintil. Saking wewengkon ing kraton Ngamarta kanthi ing Mancanegari. Ewa semana datan wonten sambikala anglur seluruh yayah kelting narmada. Ari panyandra kawula kang sami mapan wonten ing kukuban kraton Ngamarta kang ulung sakjroning rangkah apa maneh kang ulung sajabaning rangkah. Kawis torento jejel apepet adu cipit tepung taritis nadyan to papan ingkang wiyar dinul ketingal rupak. Awis kokeng para kawulungan trep katon jejel uyel-uyelan.
Iwa sebutan wenten para kawula kang rumangsa kacingrangan gesang karo mracik tani kalamun tagung dananing nata. Kata kawula saking manca negari kang samya nderek gesang sinajan to pambukane ketingal popo sudra wulandara. Iwa semono bisa mulya jati-jati teman mulya kaya pinter nandur tebok kaloka pupuh cindawa kencana. Karto katondo kawula kang samya remen nguraja kaya maesa lembu kambangan ayam kuda mindo sak pinunggalan. Panwen ingkang cintangan Subuyana kang kinandhang yen to rina samya tata glaring pangunan yen to wengi wangsul wonten papan kula dewi-dewi ketingal sowan-sowan. Ewa semono kalis ing Durjana tebih dhateng paramuka cingal tekan marang Kalaharjan. Senajan to ing kathah kawulane nanging Mbuyana kang remen tumindak cecengilan pasulayan. Antut runtut rukun ngangkat tata karyaning praja. Kathah satru sekti saking monto negari kang sange mundur ajrih marang kekuataning para kawula Indraprasta. Ngundangaken yen to kraton iku satru mara mati jalma keplayu. Gawat kaliwat liwat wingi kepati-pati kang kena gegambaran iwen-iwen kang miber ngungkuli kraton junta kapisanan plak kamidoro luntak nudura sirna margalayu. Labuning mega piniak bagaton mangemper senadyan to mandura kang ado manglung trak samya tumiyung. Awit ing kono kapraban marang panguwasaning kraton Indraprasta. Kathah para raja maharaja pin para ratu maharatu. Iya sami sungkem tanpa krana gini baging kanca para saben kelawan sing aturake pundhutaning ratu peni-peni raja peni gur bakal gur dadi. Tumraping tata gelar ngaturaken pisu-pisu menggeng batos yekti kramna kayun marang poyanging kautaman. Ngudi marang sawape Nalendra Binathara. Awit Nalendra ngamarta kang wis kalupa yen tobar budi bawa leksana lega donya lila ing brana. Suka paring dana anggeganjar marang para kawula saben dina. Paring sandang tiyang kemelaratan paring pangan tiyang kalwen paring tudung tiyang kepanasan paring payung tiyang kodanan paring teken tiyang kalungan. Dasar Nalendra iku panuksane Sang Hyang Darmajaka. Anuhuni marang isining pusaka Jamus Kalimasada. Darbi rasa tresna las mring sapadha-padha nyingkur marang kadonyan ngiwakaken marang kanistan nengenaken marang kautaman kang delesti pantring urip ing wadya padha. Pinunggil semanten Candranira nenggih dasa namaning nata. Dasa wilangan sepuna mawargi kekasih marang jencap ingkang sinuwun jejuluk Prabu Puntadewa. Ya Prabu Darma Kusuma, ya Prabu Darma Putra, ya Tandha Dwijakangka, ya Prabu Yudhistira. Rikala semengga wonten dampar kencana lemek kasur badut pramudani pingalipet Rindha Cinami ngagem tirta jebat patu sinamrang gebondo kang amrek arus. Tapi ping samirana ngambar denting pagelaran Jawi meratani marang saging para kawula kang sami tinangkil ing pasuwanan.
lenggah ingkang sinuwun wis kepareng angrasuk keprabon mengraken para abdi bedaya Srimpi Manggung Ceti Pepengitan Joko Paloro-loro ingkang sami ngampil upacara Pasuwanan banyak dalang samunggali warga walikala badak kendhi kencana kajumas sinawang saking katebian Yaya Widodari Mangejawantah lenggah trending kadyan go pindho tugumane arta mulat mulat marang pasibaning para narapraja inggih wonten Pasiban Jawi senajan to kathah para wadyabala wonten kang sami imbal wacana tetelana adrih marang dukaning nata dedet sidem mung kapiyarsa pating resik lirgana Ginupita. Gana wis maring ginu golek pita kencana pindha drat moko ingkang pikantuk kencana pating blendeng pating resik ya sami jarwa jinarwanan. Kacarita kang wis lenggah wonten ing inggil Binatrata sesepuh ing Ngamarta kang wis kadhiraken para kadang werda waruju ingin langsa tetaketan maring kang sinuwun Ngamarta kang raga kalih kembar kemanikan satriya sawuh jajar bumi talun Raden Nakula tun Raden Sadewa Pisuwanira kang raga kalitan wenten bedani sumungkem ing pasuwanan ambeber kanca andekku markelu nglaken dodongan nglaken muka ingkang munggi ngarsa ingkang rayi pamadyaning Pandhawa satriya Madukara Raden Janaka ya Raden Arjuna ya Walikiti Panduputra satriya bagus warnane muda dasare nggo dening busanane kondang dugi manca negari senadyan to ikuti tamerta padha wis tau tate dadi jagoning dewa pinaringan kalenggan kakunging jagat ingkang andhiraken ing Rakanata Ndwarawati ingkang nembe tedhak ing ajeng wis kacarita pangayoming para Pandhawa pasemonira pindha Setya klawan Banan kang saknyatretan bisa pisah sak rikma pinarasasra ingkang kepareng jejuluk Prabu Bathara Kresna ya Prabu Alimurti Sasra Sumpena ya Prabu Padmanaba ya Prabu Danardana Narendra panjalmaning Wisnu gegaduhan pusaka triprakara kang patut nasipat piandel ing Madyapada mengkraken ingkang rayi Jodipati panenggak Pandhawa Raden Arya Werkudara ya Raden Bratasena ya Raden Dandun Wacana ya Raden Wijasena satriya gagah prakusa prawuring ajuris Timandra kula sembada marang Udadanan pilih panding yen to manjing wene Surabakah mengraken Sentana Ndwarawati kang kepareng nderek ing Raka
pedhak ing kraton Ngamarta sapenggar boru Raden Setyaki Raden Singomulandaya. Ya Raden Wresniwira ya Bima Kunting tambak yuda. Inggih wonten ing pagelaran Pepatih ing Ngamarta. Patih Andakawana gagak bongkol pedang binuran dandang minangsi. Kanggeng Kanyut ingkang kepareng atur pasibbaning Purwadya Bala Nayaka tumenggu mantri Bupati Wadana Paniwudemang Murah bekal sak pinunggalan. Sirutan wonten kang sami sabawara ning waringin Mbah Maruta datan lumampah. Kejaba mungsunaning Prabu Gemblak gending kemasan ing sawet wandang damel rinten pantol dalu pating jarengling pating trengting. Ewa semono amuwi asring pepanggihaning kraton Indraprasta. Wis tumeka ing titiwancing kang sinun arsa medhar sabda kang pinartandha tengarane. Song-song dilap kabeh minggas tinggil Binatrata. Saknalika animlaken kageting Purwadya Bala kang wonten pagelaran dawuh saknalika ngangsek sami marak sowan. Ing pasiban gabah den indri swara ketingal umyang gumuruh. Tandraning kula mlebon pareng pamulipun dadakipun ndodok.